kridaning wira pradangga wira swara dalah sang swara wati kalesa ing beda Allahumma amin. Aja sok gampang janji wong manis yen to amung lamis becik aluwung prasaja nimas ora agawe cuwa tansah ngugemi tresnamu wingi jebul namung lamis kaya ngenteni tukule jamur ing mangsa ketiga aku iki prasasat lara tan antuk jampi mbok aja amung lamis aku wis dadi kajur kidis akeh tulodo wong demen citra uripe rekoso milih nyawiji ngendi kang suci tanggung bisa mukti saben dina mung ngelamun jroning sepi sampun amung tansah kadulu wewayanganmu duh mas wong ayu linalitan bisa lali tansah anggra rujit ati lelewamu wong manis tansah kumantil ing pandeng ing netra apa tega sira nimas cidreng jati misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku mongko nimas katresnanku bebasane
tresno tinuku cunduk lan prasetyanmu